matur suwun. Ya. Suarane gending bala Nduk, apa mah? Coba saiki ngaturake lelagon lho. Oh iya. Coba Mbak Lintang Kairose sing saka Kediri. Yo, ya Mas. Terus pundi menika? Ya, kowe nembango karo ngadeg ora apa-apa. Ya, wis. Nggih. Nah, Yang sewu nggih. ya bawa kanggo bawa ya, Nduk. Terus pundi? Nganggo bawa ya. Nggih, sakmenika niki acaranipun menapa ta? Oh, iki bersih desa, Nduk. Bersih desa. Bersih desa. Nggih, sakmenika sowan dhateng desa pundi? Ngiri. Ngiri nggih. Nah, Kecamatan Karangawen, Kecamatan Karangawen. Nderek Demak. Nggih. Kowe iki sekali-sekali ya sapa-sapa Jawa Tengah aja mung Jawa Timur. Lah nggih mboten dicakno dos pundi? Ya, gampang kok. Ya. Nggih. Tanggo apa aku urip kuwi tanggo apa tak nyenengke wong-wong iki kanca-kancaku geno nyambut gawe. Kula pengen mendoakan Pak Dalang. Iya. Boleh nggih? Ya. Nggih, mugi-mugi warga masyarakat Karanggawen nggih. Ngiri. Oh nggih ngiri, pangapunten. Ngiri Karangawen. Nggih. Mugi-mugi warga masyarakat Ngiri Karangawen pinaringan panjang yuswa sedayanipun. Amin. Mirah sandang pangane. Amin. Ya. Terus napa Pak Dalang? Ya. Pokoknya sehat-sehat sedayanipun. Amin. Tambah jaya guyub rukun. Amin. Tepuk tangan ya. Terus pripun iki Pak Dalang? Ya nembangon lho. Anu nganggo bawa. Diaturke karo iki Dukuh Ngiri desane iki ya Karangawen, kecamatane ya Karangawen. Nggih. Dadi kecamatan karo desa kuwi padha. Sami nggih. Ya. Derek Kabupaten Demak. Lah nggih. Lah wayang kuwi jedule saka Demak. Demak. Lah niku Ya. sejarahnya dos pundi to? Piye sejarah iki lho, wayang sak kothak iki lho. Ini asline sing jedule saka Demak para wali songo sing gawe. Nek piyayi Demak ora wayangan kuwi ya ora banget sing urip ngono. Lah nggih, leres ngoten niku. Ya, mergo jedule pertama kali saka Demak ora kok saka Boyolali ku ora. Iya. Nggih samenika masyarakatipun nggih antusias lho nggih. Nggih. Tasik jamiah menten dereng ngantuk to nggih Bapak Ibu? Derek. Dereng lah nggih, kuwata sangat. Wah, oke to penontonnya. Lah nggih to jenengan madhep to? Wah, aku ki ora wani madhep nyamburi ki mergo aku ki peke wong ngono lho, rupane ki elek. Rupane bagus tak pamer-pamerke nyamburi. Lah jenengan niku lho bagus, sinten sing sanjang jenengan Elek. nggih. Nah, opo yo coba aku anggere petuk yoga kuwi, sik rupamu kok elek to Mas. Yoga kuwi cangkem elek-elek. Niku iri kali jenengan. Iri. Piye-piye? Iri. Iri. Nggih. Ngiri ya. Lah ngiri kok nyati yoga-yoga kuwi nyati ngiri ya kaya desa iki lho akeh wong ngiri mbiyen iki. Mergo kemakmurane masyarakat ki nganti do ngiri mula sok nek rejane jaman kene iki tak jenengake desa ngiri. Ngiri. Nggih, leres. Ya, bawa apa? Kula pengen bawane gerajakan niku lho. Ya, gerajakan. Nggih, slendro nggih. Ya, slendro. Gerajakan. Slendro songo. Ya, gerajakan. Ya.
Pripun? Ya, coba. Membiat mayone man Matur suwun. Ya. Suarane gending bela biangan nyerang yai no swantara pianyu kulon konong wetan segara lan kidul alas angker hangkaliat liwat Belambiangan Belambiangan Ojo takon seneng susah anti sangga Ya. tanah India gumelaring taman sarino swan toro pelambiangan kumalaring taman sarino swantara pelambiangan kumalaring taman sarino swantara dilajengaken nggih Pak Ya, Kala? oke. Langsung saja. Kerajakan Banyuwangi Raina wengi sing tau sepi
sing semayanan maki janji urip piaran sir-siran ambian cecek asli Banyuwangian sir-siran ambian gede asli Banyuwangian. Sampun, Pak. Wah, tepuk tangan untuk Mbak Lintang Kairo. Mas Mike kurang banter loh, Mas. Wah, suarane Medap-medap. apik. Piye, Nduk? Mike medap-medap niki. Wow, banter iki jane. Wow. Mike, Nggih. piye kurang banter? Wow, ngano medap-medap ngoten lho. Oh, suarane. pedot-pedot ngono. Nggih. Cek-cek. Oh, Lasik ya. ngoten lho, Mas. Ya, ya, makasih. Nggih, Ah, matur suwun. Ya, matur nuwun. Engko neh. Nggih. Saiki Mbak Heni. Wah. Mbak Heni Kusuma. Hani Kusuma. Saka Tulungagung. Jawa Timur. Iki kancane Lintang Kairo. Aku arep njaluk bajing loncat. Ya. Ya. Nggih niki langsung joget mboten nembang riyen. Ya nembang sik no. Nganggo nganggo bawa. Iso ta bawane? Ya, nek iso bawa ya langsung. Nggih, Pak niki saderengipun kula atur salam riyen nggih. Ya, salam sik karo piyayi-piyayi ing Ngiri. Heeh, sedaya warga desa pundi wau? Ngiri. Karangawen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah kompak, mugi-mugi sing jawab salam utange ndang lunas nggih, Bu. Ya. Engko nek wis lunas nggih utang neh, Bu. Ngoten. Mugi-mugi sedaya sehat. Mugi-mugi sedaya diparingi rezeki kang kathah barokah. Nggih. Sing joko-joko ndang ketemu jodone. Sing rondo-rondo ndang ketemu Duda. Masa pengennya sing rando-rando ki pengen berandang. Berandang niku nganu, Pak. Apa aku wis mudeng aku. Napa? Nggih niku pokoke. Heeh, pokoke brondongi pokoke Joko cilik ngono. Jaka cilik niku berandang. Lah yo Sanes anu jagung mlethek-mlethek nika. ora. Kowe kuwi yo ndonga awakmu dhewe ndak entuk jodoh napa ora? Nggih, amin. Oh, Niki ngono. masih gender niki napa pun Oh, dereng. Ya. Nggih niki langsung Ya, Nah, nganggo bawa ora, Nduk? Ya nek langsung ya ora apa-apa, nek nganggo bawa ya ora apa-apa. langsung mawon nggih. Ya langsung. Yo sarone Mas. Ya. Ya larase pelok yo jaiponge, siapke. Ya. Bajing loncat. Kamyan sinden ki enek petingane dhewe-dhewe. Ana petingane. Dhewe-dhewe lho. Ya jenenge menungso kuwi ora ana sing sempurna, iki petingane nggon iki, petingane nggon iki. Ngono kuwi enek dhewe-dhewe. Oh nggih, petingan niku napa to? Petingane iki anu penonjolannya. Oh, penonjolan. Ya. Petingan. Nek pomo kowe kuwi nek tak ingeti ngono nggon gerak ngono. Nggih. Ning ngono aku sinden kuwi ya nek sing bentuke ya gerak nggon tayub niku ya eneng. Nggih, sinten niku? Mbak Ika. Mbak Ika wau sing pundi? Sing kae. Lali. Mbak Marika sing tengah lho, Nduk. Oh, sing tengah Mbak Ika. Nggih. Kowe Sindene cantik-cantik. cantik-cantik ngono. Sindane padang kok ora cantik-cantik iki. Nggih, Ora jalan lah cantik. Wong dalange kowe bagus kok sindane ora cantik lho iki. Oh, ngaten. Oleh dalange bagus sindene kudu cantik. Ora. Ning cantik-cantik iki ya kaya kowe, kaya anu niki nek masaku nek muni ngono kepenak. Anu monggo para sederek, niki masaku ya penak lho. Masalah iki wonge wajahe ketok apik dadi wong ya nggih. Nek sing muni iki pemene pelem ki wis ketuwonan ngono ki masaku terus sing muni karepmu ngene. Karepmu nggih kali dibaten nggih. Iya. Monggo. Yo diaturke monggo Mas. Yo.
matur nuwun lho, Han. Inggih, sami-sami. Waduh. Niki sampun? Yo neh kowe karo Lintang Kairo ki dua-dua lagu-lagu ya. Ya. Saiki kowe nembang. Mau tak ijek gerak. Saiki kowe nembango. Ninggal katresnan. Ya. Sapa? Hani Kusuma. Ya lho. Gek ngombe. Boyo. Engko nek Lintang Kairo imbangono katresnanku. Wah, ya. Kowe ninggal katresnan ya. Nggih. Kowe tau tresna-tresnanan apa urung? Dereng. Urung. Dereng. Aja tresna-tresnanan sik. Lah napa? Mari mumet. Oh, ngeluh. Aku wis tau tresna-tresnanan karo wong kuwi mari mumet dasku malah. Niki yagen jenengan sing dereng tresna-tresnanan apa nggih wonten? Apa? Yagen jenengan sing dereng tresna-tresnanan. Enek kuwi sing anu kuwi sing rebab kuwi kukune dawu lho. Lah nggih. Ki mang tak suwawangi ndaraku lek garisan rada meketho tibae kaya kuku jempol to, Mas. Oh, kukune dawane semeter kuwi urung tresna-tresnanan. Iya. Nek wis tresna dikethok, Mas. Heeh, kuwi ya sarjana. Sarjana Oh nggih. Luar sing biasa. gender kuwi malah doktor kuwi UNS, Nduk. Sing gender iki Mas Joko ki doktor. Ya. Dokter Mas Joko. Ya, doktor di UNS Solo. Nggih. Mas engko aja mulai dhisik ya, Mas. Ya. Yo, diaturke ninggal katresnan dados. Nangis sajroning atiku sawise sliramu ra krasa matur nuwun Pak aku kudu sambat karo sapa tak suwun rima lan wengi muga-muga Gusti kita bayi sakaten anggenmu bali bisa kumpul kaya tuwe Gusti carane teji taonono windananku kaanteni ing pucuke rasane terima kasih monggo bebasane wong katon-katon siramu wae Ae. ojo lali pawaliku bagaimana kang mas jadi janjimu aku kang setia satu tak anteni nganti saelengmu sampun. Ya matur nuwun. Wah, oh terima kasih karo sapa kowe? Oh nggih terima kasih. Mas sinten mau? Ya. Om Rehan. Om Om Rehan Rehan. iki tasih brondong, Bu, mbok menawi. Ya. Ingkang ngersakake brondong. Iya. Ya, matur nuwun ya Mbak Ani. Ya coba saiki Lintang Kairo. Ya. Malam ini juga streaming, Nduk. Mbok streaming. Lewat Marika menika guru SMP Karanganyar. Ya. Wis jare iki pindah anu, Kak. Nggih, Pak. Pindah Pindah ndi? teng SMP Negeri 1 Ngargoyoso. Oh, Ngargoyoso. Nggih. Wah. Wow, Bu Guru. Bu Guru.
Nduk, apa? Kancing wis jam 12 punjul 5 menit. Ya. Mengko dibacut kemeneh nggon gara-gara. Ya. Larase Srendra menyura ya, Nduk. Ya. Ya diaturke engko dibacut kemeneh. Neruske lakon dhisik pamundhutane panitia, Nduk. Wah iya, lakone pamundhutane panitia. Kantane Kang Sekar Gadung kelawan kembang menara Kang Esmu harum winolan hayat-hayatan Kadi Kusuma mangambar-ambar wurkuku sing tupaku melon kelon warmega lir memba Bathara kang satus Kurawa tanpa banyu kakasan langkung miris wong ketenan antulu kawus kogrok runtut kang nyodot gamanipun yen ana rupa mang iku sok hanguntah bumi sini kegancanging crita ora kaya pagelaran jaba pegawan kumbur sing awis sagung para prajurit dedep didem rabawan ning ratri Sasatra wis mantar kawuryan manahku jiwa manise manggep sinateng kalusini waka sang yamradase aglar neng Cemprawala